Tempe kuwi. Dadi sewengi nutuk sampean mung nunggoni tempe to. Lah sing didep ya mung kuwi lho. Ngomah ora ana, ono apa piye? Lah beda tempe ngomah karo kowe iki. Kene. Waduh. Putuku biyen isih cilik, saiki wis kena nggo klethek-klethek. Jenengan iki mersani napa to, Mbah? Enak, cedak ana no. Wong pakmu gedhe iki tenan no anggere nyawang wong ayu ya to. Mone iki mripatke ciut dadi amba dhewe. Ora sah ngrungokke wong sing apa jenenge cemburu ta cubriya. Tokno wae anggapen kae radio entek batune kebate rusak. Mbok kulehke nang mbokmu nek ngono kuwi. Mbok yo ngrumangsani uripmu ki mung gandul aku. Ya. Syukur ora kowe. Nantang ta kowe? Uripku melu bojo. Iya. Nantang pegatan. Pegatan tak pegat, nan kowe tak pegat jaluk pegat. Matur sembah nuwun. Ya. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya, nggih, nuwun kawula nuwun wonten ing dusun Kropak Ngampel. Iki ngendi iki? Kropak Ngampel Gupakan RW 15. Ya. Bengi iki awake dhewe ditimbali sowan mrene, Nduk. Oh ya. Iki ana ngendi iki? Iki ana area lapangan SD Kropak. Oh iya, iki lapangan pokoke lapangan Kropak. Iya. Matur sembah nuwun bengi iki acarane bersih dusun. Iya. Utawa rasul nek cara Gunung Kidul. Iya. Nek cara luar Gunung Kidul ya bersih dusun utawa bersih desa. Iya. Matur sembah nuwun sanget. Ya iki ana susunan kegiatane. Heeh, ana jenis-jenise kegiatan. Oh iya. Iki ana susunan pengurus
panitia bersih dusun bersih rasul 4 RW tahun 2022 yo. Siji ana pelindunge Pak Ngadi yo. Terus ketuane ana Pak Marianto karo Pak Wakino yo. Terus sekretaris Pak Sujirianto sing angka loro Pak Suwandi yo. Bendaharane siji Pak Wasito, loro Pak Sutarno Dukuh Ngampel, telu Pak Sutarno Dukuh Gupaan. Wo eneng loro sing jeneng Pak Sutarno. Sing asmane Pak Sutarno no loro. Lah iya matur nuwun sanget. Heeh, matur nuwun sanget. Kanggo para-para pengurus panitia, ya matur sembah nuwun sanget. Heeh, matur nuwun sanget. Kanggo sedaya kemawon kula ngaturaken matur sembah nuwun sanget. Mboten saged kula sebat setunggal-setunggal. Ya rek sasar susur basamu. Men kanduk. Lah iya. Heeh. Ya matur sembah nuwun sanget iki mburine iki ana tulisane anu iki. Rencana anggaran biaya. Wo ora sah nduk ora sah. Ya aja kuwi. Iki kertas wean ya. Iki bersih dusun utawa rasul wilayah 4 RW Padukuan Kropak. Ngampel Gupaan RW 15 ya. Jenis kegiatan Sabtu voli. Oh ya. Sabtu malam Minggu ketoprak lokal Cindhe Manunggal. Oh ya. Terus Minggu jadilan kudo prasetyo karo bola voli ya. Malam Senin apa? Malam Senin ketoprak PSKMY ya. Senene campur sari karo voli ya. Terus malam Selasa utawa Senin wengine acara puncak layangan. Oh ya, mburine nek apane? Mburine neng data penduduk. Oh ya, rasa ndak ku ngerteni jeneng-jenenge wong kene. Ora apa-apa nduk, are ya men srawung. Ya. Acara terselenggara masyarakat dan Karang Taruna Catur Manunggal kalih Pak Sugino Darsono ya, terus Dinas Kebudayaan DIY. Oh ya, matur nuwun sanget. Nggih, matur nuwun sanget kagem sedaya para panyengkuyung anggen kula gladi wanuh wonten ing mriki, gelar kelir wonten ing mriki, mugi-mugi sing disuwun padukuan mriki sumrambah wonten ing kalurahan ngendi iki nduk, ngendi Kropak Ngampel. Heeh, jan lali-lali wae. Ya padukuan Kropak Ngampel Gupaan RW 15. Ya kuwi alamat lengkap ae. Heeh. Muga-muga sing disuwun ya tambah sansaya ngrembaka, ya tambah guyub rukun, ya tambah rukun anggone pasrawungan, ya tambah pokoknya tambah apik luwih saka taun sing wingi-wingi. Oh iya. Iki gandeng acarane iki bersih dusun iki ayo ndungake para luhur Sri Semara Bumi sing manggon ning papan kene. Muga-muga semulur anggone ngayomi para warga latah kene sumrambah nyang kalurahan, nduk. Amin. Heeh. Muga-muga ya kanthi acara bersih dusun iki para warga ki nalureke. Oh, nalureke tradisine para nenek moyang. Heeh. Sing wis ket dhisik, sing wis turun temurun wis di lakoni, nduk. Oh ya. Heeh. Matur nuwun sanget, muga-muga muga-muga taneme para tani melimpah. Ya. Amin. Ya. Dukut sewu tuwuh ngrembaka panene melimpah, panene apik kabeh. Amin. Sing dadi pegawe mundak pangkate, mundak bayare. Ya. Sing padha sekolah muga-muga bijine apik kabeh. Merga gandeng iki kenaikan to, nduk. Oh iya. Muga-muga bijine padha apik kabeh men supaya iso munggah kelas kabeh. Semoga-moga ya sing wis lulus, sing arep lulus muga-moga ya iso lulus. Amin ya rabbal alamin. Heeh. Ya pokoke ndongake apik, nduk. Lah ya sing nandang lara ya muga-moga enggal pinaringan sehat bagas waras ayom tentrem. Ya. Heeh, sing dedodolan muga-muga ya iso laris tumprang ya saka sore tekan esuk. Lah ya. Ya sing diharapke iki dagangane iku urung nganti jam 11 wis entek kuwi, nduk. Oh iya, sangka gawe pengunjung. Heeh. Oh iya. Muga-muga iso laris. Ya, amin. Heeh. Es matur nembah, matur sembah nuwun sanget kagem para panyengkuyung dalu niki. Ya. Dalu niki sowan wonten ing padukuan Kropak Ngampel Gupaan RW 15. Oh iya. Tepus diri panggung. Oh iya.
Kuwi lak ya kuwi ta nek ora kleru lho ya ora apa-apa. Bengi iki awake dhewe sowan mrene nganti sinden cacah jiro lu Padma 6 to 8 9 10 11 12 13 nganti sinden cacah 13. Ya 13 akeh men lah ya akeh. Heeh sindenku ki akeh ya. Heeh 18 apa 17 kuwi. Ya. Ora apa-apa. 13 tambah 6 18 ya 18 kepala. Ya. Saka sing pinggir kulon dhewe kana. Oh iya ana sapa? Kuwi ana mbahku dhewe. Iya. Sapa mbahmu? Ana Putri Nil Sudarti saka ngendi? Saka Jeruk Legi kana. Oh iya. Kuwi Jeruk Legi katongan ngelipar Gunung Kidul Daerah Istimewa Yogyakarta. Oh iya. Terus mengetan ana sapa? Iki mengetan ana Bu Liliawati. Oh iya, saka ngendi? Saka Prambanan. Waduh, men kok, Nduk. Iya. Aku golek sinden ki sing adoh-adoh. Oh. Ngeterke ki ngen iso karo mampir lho. Iya. Syukur-syukur nginep. Iya. Alasane macet apa bensine entek? Iya. Ya ora apa-apa. Sindenku kadoh kabeh. Iya, ora nek sing cedhak ning omahku. Oh iya. Kejaba mbahku kuwi wiwe kadang kala nek pas aku prayo ora mayang ngono kuwi bali ning Jakarta, Nduk. Ora apa-apa. Ngopo? Mbok ngapa ning kono ki ra roh aku ya. Iya. Aku ora gawean meneng Jakarta barang. Lah iya. Kuwi sing mengetan ana Bu Liliawati, terus mengetan meneh ana Bu Bu sapa Ibu Tarni saka Ngelebak nganti lali karo sindene dhewe. Ayo wis sangka akeh pemikiran. Oh iya. Heeh, Nduk, iki ana Bu Tarni saka Ngelebak. Oh iya, satu kelurahan. Iya. Mengetan meh ana sapa? Ana Bu Tia saka Randusari Watu Sigar Ngawen Gunung Kidul Indonesia DIY. Iya, DIY Indonesia. DIY Indonesia. Iya. Terus mengetan meneh iki ana Mbak Niken Asia saka Semen. Oh iya. Oh iya. Iki penyanyi ya sinden. Iya, penyanyine ya apik. Iya, sindene ya apik. Iya. Iki sing kondang jatel ya apik. Iya. Iki penyanyi sing kondang apike, kondang ayune tur kondang sarune. Iya. Ayo matur nuwun. Matur nuwun iki nggae iki ngetan dhewe. Iya. Ngetan dhewe iki ana sapa iki? Iya. Iki ngetan dhewe iki ana Ibu Sukarsi. Iya. Oh Ibu Sukarsi sapa? Iki ana Mbak Anggi. Iya. Anggi Widya ya seko Semanu. Oh, cedak gundulmu ya. Heeh, iki seko Semanu tekan giri panggung iki mari ya mbrangkang kuwi tekan nduk nek gelem ya. Nek gelem kok ya iki ana Mbak Anggi seko Semanu. Oh iya, wah jan wis suwe ora ngetok ya. Nganti kangen aku. Ya ora apa-apa wae senane sok kaya ngono. Ora ya aku ya mung sebatas kegocekan kok, Nduk. Oh iya. Heeh. Iya. Heeh iki bengi iki ya Mas Gatot tuku rawuh rene. Oh iya. Karo bocahe kae sapa? Dik Kusuma. Oh iya. Iku mergo Mas Gatot ya asli piantun kene. Oh. Ya iki nganti sinden cacah 18 mau totale 18 tak itung, Nduk. Oh iya. Iki bas kicing ya teko ya. Lah iya, kicing I love you ya. Ayo iki maca pamundutan iki kaya wis ana siji iki mau. Oh, telu ana. Ya. Matur sembah nuwun sanget. Ya. Iki ana tulisane ana layange kagem Mbak Cangik mugi-mugi kanthi bersih dusun kropak ngampel gupakan lan bedoyo apa piye iki? Nggih, lan Bedoyo menika warganipun tambah ayem-ayem lan tambah tata titi tentrem, tambah makmur. Benjang nanggap Yusuf Malih, matur sembah nuwun. Iya. Nah. Matur sembah nuwun saking kula kembang rawe. Nyuwun, oh alah tulisane iki ya mencar-mencar kok, Nduk. Iya. Dene iki diuritke anu lho, nyuwun kembang rawe saking kula Pak Supardi
gembuk. Oh iya, ana gembuke barang. Mbah iki tulisane. Ya, iki nyuwun kembang rawe saking kula Pak Supardi gembuk. Oh iya. Nggih matur sembah nuwun iki tak bukake ana sawerane. Wah, ora dilem, Nduk. Oh iya. Lumayan iki amplope iso nggo jagong. Oh iya. Enek tulisane ya ngen. Ya. Sawerane pira? 200.000. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Ya. Kagem Pak Supardi. Supardi dukul udun, Nduk. Ya. Pak Supardi sing wis kepareng request lagu, kepareng nyuwun lagu. Ya, engko ya dicaosi, Nduk. Ya, muga-muga rejekine sangsaya kebak. Sangsaya barokah, sangsaya diparingi lintu sing luweh akeh karo ngersane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Iki bengi iki ora ana. Iki bengi iki enek bintang tamune ora ta jane? Ada toh? Oh iya ya, ana kijing iki mesti ana bose. Ya. Bose kijing sapa? Wong bose kijing ya lemah. Ya. Lah iya ta nek kijing itu temu mang ning dhuwur lemah. Iya, Mbah Waluyo bengi iki bintang tamune, Nduk. Oh iya. Nek luwe dhisik ayo maca pamundutan-pamundutan iki. Oh iya, maca layang. Heeh, iki kok kosong kabeh iki. Apa gur nyumbang tok iki kira-kira? Oh iya, iki ana. Oh, iki ana. Ana layange ana 100.000. Ya saking Pak Tukimin ngampel nyuwun gending gembus asmara. Ya, dipun bawani. Ya, gubuk gembus. Ya, iki ana gubuk asmara. Oh iya, saweran 100.000. Wis to le. Eh, leh mungi piti iki arang-arang wae kok aku pulen. Dikipiti terus. Iya. Saking Multiflex Duroland. Oh iki cap. Oh iya. Kula wis mantos saking Petung. Gude apa ngendi iki? Nyuwun gendeng sesi deman. Ya matur nuwun. Abon-abone 50.000, Nduk. Oh iya. Lumayan iso nggo tuku bensin. Ya. Matur nuwun. Iki bintang tamune Mbah Waluyo diaturi munggah kanthi iringan serempat anu serampat. Serampat ya. Arep muni srepek karo serampat iki serempet. Ya ora apa-apa. Engko Mas. Sepati. Oh,
Wong sutik kedisian ki yo ngono kuwi. Lah. Niki rak jane wong nutupi kesalahane to Mbak Cangik. Napa nggih? Lah salah. Angger sore jam 7 nggih to. Nggih. Suka ngomah wis dandian melis-melis. Nggih. Lelenganan nganti pirang-pirang dliken tek. Le wedakan nganti medhok-medhok. Mangkat sore mulih esuk. Ya men wong lanang kok. Oh, dadi dumeh wong lanang ngoten niku to? Iya no. Ya, ya, sugeng dalu. Pamite ngangkring. Nun sewu kula tak ngunek-unek ke bojoku lho. Nggih, mangunek-unek ge. Pamit. Angsal to. Angsal wong bojone jenengan kok. Lha iki. Ngopo? Ya. Aku ki lunga ya ming nang ngangkringan lurah. Ana jenenge ngangkring kok sewengi nutuk ki sampean ki ngopo coba? Ya jajan. Ora sing bakul iki lanang po wedok. Wedok. Ya. Bojo mau urung rondo. Ya. Mbah lho ya. Mbah, ngopo? Njenengan ngrasake rondo kalau kula dhewe kok. Ah. Rondo kuwi leli penan kandel kae. Mangko le ngladeni wedang alus kae. Nggih. Monggo penunjuk. Menika daranipun. Ora ngono. Dadi sewengi nutuk sampean ninggo kono, kuwi iki sing didodol apane? Tempe. Elek iki wong biasane iki paling ora tahu kok. Tempe. Dadi sewengi nutuk iki sampean mung nunggoni tempe to. Lah sing didep ya mung kuwi lho. Ngomah ora ana napa piye? Lah beda tempe ngomah karo kuwi iki. Bedane iki piye? Bentuke iki beda ngono apa piye? Lah kono iki gorengane iki tempe iki kuning mringin kae. Wek ngomah iki wis morak-marik. Wis bosok ngono apa piye? Le morat marit ki mergane sampean le ngolak alik kuwi ora aturan. Ayo. Mangka bengkere direke dilumake. Lah ya suwe-suwe gosong. Lah kono ki segitiga gek kandel kae lho. Terus pinggire ki ya isih kuning lho. Ngomah ke wesano. Jembrung. Leng goreng mesine kesuwen to. Pinggire ku ireng. Ireng. Sampeyan iki, nek aku ki gorenge kudune ora usah nyemkruk ning andinge kowe griseni kok. Reserku ki ya men kepiye arep ngerti prosese wong goreng tempe ngono malah kowe cok ora oleh. Ning YouTube aku keh to. Oh, aku ki ming jajan ya ora ngopo-ngopo ya ming gandeng
ya beda to nang omah karo nang kono leng lati. Sumpah sing tak tresnani iki mengko wae cahayu. Anu cahayu. Heh. Cahayu. Ana bojone diasok-asok. Cahayu. Lah aku mau asu ngono. Lah aku ki nek ngomong Bayung ki basem. Ha. Bayung ya basung. Ha. Nek muni ayu ya cantik. Iya ta? Iya. Aja kaya ngono kuwi. Kuwi tetep bojomu. Sing setiawan bengi. Wong seliramu sing tak tresnani. Lah opo? Saiki ki bareng usum HP ki Lena le ngopeni bojo. Lah Lena ne. Lah piye esuk ke wis ngucel-ucel HP. Awan ngucel-ucel HP. Turu karo aku kok ngucel-ucel HP coba. Ora lah nek aku ki ora entuk ngucel-ucel HP, nek mapan turu karepmu aku kon ngopo? Ya turu men sesuk ra kerinan to. Mbok yo wis ngono wae kok lemu anget. Duh. Ora donger kowe ora entuk tekan iki kok. Ora mung perkara HP kok. Perkara HP. Kula nuwun, Mbak. Ji, monggo. Nggih kula nuwun kok wong padha-padha awake dhewe niku nggih daya. Oh, madhang. Ji. Monggo dipun prayogakaken anggenipun sami dahar nggih. Lah gentenan kok ya bener. Ya, karena mau ikut sore ya nyinden wae anggon wae. Mengke ndak sayip. Sayup. Sayup. Sayup banget iki ra dadi sayip. Okay. Sing bresani semene akeh. Lah iya nyat bayangan sih. Wah, nganti ora kena diitung lho. Lah ngitung semene iki ya kentir. Lanjut kentir. Wah, paling sing muatuk kene kabeh. Niki adicara bersih dusun. Bersih dusun. Iki mau catetane, ayo kok tak kei kono lho. Catetane mon. Catetanku iki, iki. Apa ora karo catetanku? Wah, iki niki niki niki. Eh, ngene sampean ndi? Niki. Oh, nggon aku kok ditakok kok yang kono. Tulisane mau lho. Ala ngati kok benamu ki api-api. Oh. Wah, ngantuk kok. Kok teng cekungker. Tulisane. Tulisane. Lah iya. Bersih dusun utawi rasul. Nggih. Ra ki rapat, sul ki usul. Oh, dadi nek arep rasul mesti nganggo rapat. Rapat usul. Usul. Iki arep kesenian apa to sing arep dinggo nyuguhke masyarakat iki. Oh, sing nresareke budaya iki kene iki tenan kompak dan maju, rukun dan guyub. Nyatane iki RW Perdukuh iki ana patang dukuhan. Terus okay. Oh patang RW iki patang RW. Perdukuhan okay. Kropak ngampel terus ngupaan kalih RW 15. Nggih. Kalih Beduyu. Kok Beduyu? Beduyu. Beduyu iki. Beduyu iki panjang. Beduyu iki kono ya aduh nggih nggih. Kene jenis kesenian sing ditampilke sing pendak iki ana ketapruk, ketoprak, ketoprak, ketoprak. Ketoprak lokal terus ketoprak saka Jogja terus ana campur sari terus ana apa jenenge lomba voli, pertandingan voli terus ana yo pokoke neko-neko kene iki pancen guyub kok. Lurah iki Pak Ngadi. Nggih. Iki mbiyen kancaku sak asrama Pak Ngadi kuwi. Asrama napa? Lah kono ning asrama lurah kuwi ning asrama yatim piatu. Anak pungut kok ya. Anak pungut. Iya. Enje, sampean ndongake karo warga masyarakat mriki. Iya namun derek ndongake mawon melestarikan budaya teh wontenipun rasul menika nguri-uri tradisi. Namung kemawon ugi sami nyuwun wonten ngarsanipun Pangeran Agung mugi-mugi wonten ing warga mriki ingkang sampun kepareng ngawontenaken menika jumbuh ingkang ginayuh sembodo ingkang genjejo rahayu kang kaestu basuki kang kaesti kekandhak apa sing diuyak. Amin, amin. Kekandhak apa sing diuyak. Tegese gayuhane apa kuwi kecandhak ngono lho. Ngeten nggih. Iya, monggo ingkang ngatos-atos daripun aku wis tau kleru ngletak gong. Ana gong kok dikletak. Laos iki kena nggo gong lho tak monggo. Ora wae, nek jenenge gong iki saka Prunggu, terus Kuningan, no Laos kok nggo gong. Nggih tak sisah-sisih ngono tak kira ki wak gedhe kok tak nggone gong, bareng tak kletak Laos kok kowe iki ngayal. Kena nggo gong kok ngayal kowe iki. Nggih, Mbak Cange. Nggih, matur sampeyan. Oke, sedaya supados sing samangke menika pinaringan kalih sing sami kula sepeng. Amin, amin, amin. Kangge ginayuh. Nggih. Kemudian mbok beli wonten pamitan mangke pun sedikane gini mboten wonten nggih, mboten menapa-menapa, monggo. Nggih, enten kok nggih, matur sembah nuwun sanget awit sampun rawuh wonten mriki. Menawi kula kathah kirangipun matur sembah nuwun sanget mengke nderekaken sugeng kundur. Nggih, matur kula jane ya ora arep rene gotene butuh duit dadi tekan kene. Oh, pahit kowe. Eko Mbak Cangik, lengen dika dari aku ngeseng kuntur lah, bawak dikik kan balik saiki po. Rapa-apa lah aku ya wis jangan rapi kok. Eh, buatan sih tuh, kepenaan, oh. Kepenaan bawa lo ya. Oh, oke, ya aku tuh nyambut gawe sih. Oke, kita nyambut gawe. Iya, nyambut gawe sih. Sing jenenge nyambut gawe itu rakan nongersulo buah buat buah neng, waktu ini so dilakoni kudu di
sendikane. Nggih, leres menika leres. Iki disoting. Waduh, pirang-pirang jiro 4 6 7 8. Wah, tutu iki kira piyaga. Piyagane ya ketok amrok. Kembang ya. Kembange jos. Apa nggo namo iya no? Lah iya. Apa sebabe? Piyaga-piyaga kok do nganggo iket utawa mit utawa blangkon apa sebabe? Napa niku? Adat Jawa utawa pakaian Jawa iki pancen stelane nek nganggo beskap ya kudu nganggo blangkon. Ora kuwi. Nganggo kering. Ora kuwi. Lan apa? Mergane duwe nek ora ya agak yo ora nganggo ke bapak. Oke, ora duwe. Ora duwe. Eh bapaknya dalane. Kayo duwe kae. Heeh. Kayo ngelaci bocah. Bocah apa kok? Lah iki teh sakmono kuwi. Lah ya nek etungane ngono yo kacek nek bangsa 10 cm kalau anak iki dhuwure nek lak iki bapakne. Isih bapakne. Isih bapakne. Isih bapakne kok isih timur banget ngono. Lah timur kuwi timur jauh. Timur jauh. Iya. Tasih muda tumaruna. Beda karo aku ro sampean. Ya ta wis 20 taun ora jedol-jedol iki ngopo? Lah ngopo? Apa kok kean obat ya, Pakne? Ora lah kowe iki cara wong lanang iki ibarate bibit, nek wong wedok kuwi lemah. Nggih. Alah nek ngono aku ya lalahane ya sak jose lek. Oh, lah nek bibit kuwi ya ampun ning tiba ning pelataran lah gilir kukul. Oh ngono to. Dadi sampean iki nyalahke lahanku ngono apa piye? Ya ora nyalahke wong nyatane ngono gek kowe iki ngopo? Ah nyatane anggere kok ceblok ya ora kukul ngono kok. Lah kena telatar kok kon rukul. Ora sang perkara kuwi. Ayo do suka parisuka. Nggih, yo suka parisuka ngaturke nyaosi gendingan. Oh nggih. Niki wau wonten pamundutan menapa? Nggih wonten pamundutan apa iki? Kembang rawe. Oh ngaten. Terus iki ana Gembus Asmara. Gubuk naon? Gembus Asmara. Kok Gembus Asmara to? Ya ora apa pedalange sing cilik ke sakune-une. Oh iya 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 iya. Nah. Ya ana Gembus Asmara kalih enten Sesi Deman. Ya. Oh, nek Gembus Asmara iki beda karo Gubuk Asmara. Lah, nek Gembus Asmara kuwi lagune ora yen lewat aku kelingan ora ngono. Lah, kuwi empuk aku kelingan. Gembus kan Bu. Oh iya. Iki kemriyuk barang. Oke, Kembang Rawe. Kembang Rawe ning langsung kemawon. Oh iya. Oh, iya, langsung ke. Langsung mawon. Dilangsung ke. Kembang Rawe. Sing coba kepiye? Kowe kembange. Heeh. Uh-huh. Aku sing ngrawe. Entar katel. Kok kukur-kukur terus. Ya ora apa-apa kaya wong dibojo anyar ke lho. Lah kok dibojo anyar? Lah aku ke wis tuwa ning rabi anyaran ditakoni tanggoku, lah nyenan ku wis tuwa kok yo dadak rabi barang ku ngopo to, Pak Ding? Lah yo nggo kukur-kukur geger aku yo ngono. Lah wong tuwa ki nang ngukur geger ora patek geduk lho. Tangane loro. Oh, dadi rabi, rabi tuwa ki kur kok nggo kukur-kukur geger. Yo nyut tolong kukurno gegerku ben ngono kuwi kok. Ayo nembang yo. Ya langsung mawon. Yo Mas Kimpul, ublek utrak. Ya. Kimpul kuwi jenenge. Kimpul. Kimpul sak menuke entrike sepira. Aku entrike entrike andinge kuwi sing nyiter. Bareng tak takon entek kok njuk mukake ta. Lah kimpul semono kuwi godhok sitoke kendile pecah. Enggak. Yeah.
nembunge kembang rawe kok kaya gubuk asmoro. Lah ya nek kok nek nang gubuk sak gak kena kembang rawe. Kena rawe iya. Catatan pamudutane Pak sapa iki? Wah, blas. Iya ya ora apa-apa. Pamudutane Pak Tukime. Pak Tukime. Nggih, niku tunggale Tukidul. Lah, karo kula. Lah, Tukidul. Tukidul Pak Tukime wong kok Pak Tukidul. Pak Tukime kan dene Pak Tukino lho. Oh. Iya. Terus iki ana kawur sampean iki. Ana kembang rawe dipinangkani sisan. Okay. Monggo kembang rawe nggih. Kembang rawe. Ampun gebukan karo lho kembang rawe monggo. Ora apa-apa wong pacar laras ya mah padha wae. Lah iya monggo balani gubuk asmara. Iki men dikancani karo Mbak Anggi. Iya, yeah, Mbak Anggi, Mbak Anggi. Iya. Sing meneng. Iya. Sing Anggi sing ndi? Sing iki kitan dhewe. Anggi, Anggi ora ngore. Anggi, Anggi kae. Gini gini waduh tangannya halus pol gak nanti nyata man wes kebak ini wong suge lo kok suge ngendindi kebak kapal lah wong ya amdina kok kan sobong alas kok kan ora kebak kapal bis kapmu hampir meniku ini nyolong namun semaur ini boyornya bloko-bloko ngelak aku ini jujur sempulur wong ini yang ngapunten ini ini jane rak spanduk toh gini ku kayak tok wis spray kok spray aku wis tau biyen mantenan nyaut sepanduk bojoku melayu kok. Lah, aku wedi yo. Lah melayu lah aku ki nyaut sepanduk kotek. Nggih. Sepanduk bekas bungkus karung gandum ke lho. Nggih. Sing ana tulisane, ana tulisane barang tak nggo celana ning tulisane kene iki berat bersih 25 kilo. Ampun man. Lah aku mlebu kamar mantenan bojoku ngerti. Oh. Aku sampai ya gede girap-girap ngono kok. Lah ya aku yang layu. Aku nganggo daster sampai ya maca. Iki ya. Lah, daster. Kali aku. Daster apa? Bojoku ki nyaut
anu apa banner sing ning kolam renang kae. Dinggo tapian ngene iki aku mlebu kamar kena tulisane kedalaman 3 meter. Wah. Lha aku kok lho keblebek iki ya. Aku yo kene nduk Cahyu, ora sangrungoke, mbokmu gedhe. Ora ngrungoke piye wong cerak kok. Ya kene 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 kene. Waduh. Putuku biyen isih cilik, saiki wis kena nggo klethek-klethek. Pasake panganan. Pasake apa? Aduh, jan. Wah, kene tak demok kene iku dok-dok suar, dok-dok suar, sego gudrek anang pasar. Waduh guyune wis beda. Kowe nek tenan, Nduk, kowe nek gelem karo aku arep aku wis tuwake, sesuk tak jak piknik neng Bali. Jek aku? Kowe? Aku karo pajak neng ndi? Kowe iki gandeng iki sing nom iki ya dijak jagong, dijak arisan. Kowe iki cukup tilik wong loro. Walah. Sebrono iki lho. Sia-sia menaro. Terus sesuk kowe nek ngono. Karep tuwangan ya perlu mangan barang kok tilik wong loro. Nganu ya. Wes sesuk nek gelem karo aku tenan. Sesuk makmu kowe mesti bangsa ayam panggang. Minum wis pokoke jos-jos ngono kowe. Nah, iya. Aku arek tukok apa? Kowe iki ya lawuhe cukup pencok gede. Mesake. Ora njot karo aku sia-sia to. Beda-beda kelas iki lha wong kaya ngono karo kaya ngene. Yah. Sesuk. Ampun sia-sia. Ora, sesuk kowe tak sepoke Avanza utawa Innova utawa Jazz utawa Milio. Sing kae, sing kae, sing kae. Pakne, aku ya wis suwe urip karo kowe, aku sesuke ditukokke sesuatu. Kowe mobil. Heeh. Wis sesuk gandulo tangki banyu wae. Oh, malah ora mandek-mandek, ya ta. Wis langsung tekan ngguk, wis jos. Wis sesuk nek kramas tak tukokke sampun sing larang kae iso alu. Kene rambut. Aku ya pengen kaya iki to kok kesapa. Nah, ya wis sesuk nganggo lempung wae. Kuwi tumone malah ketok ngadeg kabeh. Oh, wah aneh-aneh. Wong iya ndelok bentuk karo umur, gandek ya. Heeh. Rumangsanono biyen arep ketemu aku iki kepiye ngono lho. Kok piye kok biasa aku kok nganti kaya. Biasa apa? Wong gresuk-gresuk mruput nang nggon aku. Lah, lah. Saiki bareng tuwa kok sia-sia kaya ngono kowe ya? Lah iya lho saiki ambune gur lengo putih remasang PPO. Angger dibrengkal gegere wis lorek. Ya. Angger tak jajari turu nang kelakepan. Oh, no kebul kaya ngemet. Batan tikus lho. Ini ya turah kamu. Lah kok iki turu karo bojo iki kaya ning ngandel sapi teng. Lah. Kapok sisan. Ora. Ora serak. Ora usah ngono kuwi. Kowe nek mencereng malah kaya cempe delik lho. Yo kembang rawe. Langsung mawon. Mlengku tak. Oh, dilancarake. Dewangi.
meneh. Wah, endinge bocah ki nek cilik, wah trincing. Aku biyen ya kok sak mono ki lho, Pak. Wis mono apa? Kok biyen ndi kok mblekendrukno bil. Kok gudhi kok semono-mono iku. Ayo wong aku iso halus ini ya sampe sok ngedusi. Lah iya mongko aku nek ngosok itu laten dadi ya mulai dadi halus. Iya iki urung dadi bojoku iki. Wong nek lemu ngene iki iki sesuk nek kurban ya mesti daginge akeh payune gedhe. Aja ngomongke kurban. Ngopo? Lah wis tau kuwirangan. Lah napa kuwirangan pripun? Lah ya iki mbokmu gedhe ning Jakarta. Ngomong pakne sesuk nek kurban kowe nek dinehi iwak wedhus apa sapi iki men gampang kok kumem banyu nanas. Terus iki ning Jakarta aku tuku nanas ki telu. Lah iya wong ya nek daging iki ngono kuwi. Ayo tak kum kok nek wong ngeteri iwak wedhus lah kok nganti esuk ora nek wong ngeteri iwak. Lah ya kepaksa sate iki tak anu apa nanas iki tak sate tak sunduki. Terus tak bakar. Lah putuku marah Mbah njaluk satene nyale. Dipangan kok kecut, kok aku pedes wingi, aku ya. Wong sampean iki kudune nek kaya sampean iki kudune ora go jagake ning ya wis wani korban. Ora kok jagake wong ngeteri. Lah kaya si Gatot karo sapa ya? Iki Mas Ulis iki. Ku rak dobel ngeriwak kuwi. Cedak omah. Pamer. Pamer nang dalan. Heh. Apa Lis? Belum ngeriwak pedes, aku ya. Heh. Ngapa Bang? Belum renanas, aku ya. Iya, ora usah sok ngomongke kok ngono kuwi. Aku ki yo ngomongke rak yo apa benere to. Mun nek ke bojo lemu barang ki yo menoh merdika saiki yo. Apa? Aku ki nek lebaran ngono kuwi aku sok susah-susah seneng, seneng lah. Susah. Lah kok. Lah anak lima mulih kabeh wingi iki. Anak lima mulih kabeh dene omah. Kudune rak yo bahagia. Dipitrai anak putu. Lah yo nggawa anak telu-telu. Anak lima gawa anak telu-telu piro pengno kuwi 15 karo mantu ki 5 3 16 20 ya iya lah nek omah patang dina ki ninggali dhuwit aku piro ya piro 250 lah ya malahane to wis ditinggali sakmono ora syukur mongko anggure sok bledeg pitik terus kapan e beras patang karung des lah mbok ya men go ngimani anak putu degan ngarepan ki ridis. Warung putu kudu arep mulih ngono ki. Bojoku nyangone nyeget. Ha wis entek. Ya tekor to. Ya ora tekor. Lah bojoku denger-denger kaya bareng wong numpak bis tak takoni, "Lah ngapa kowe kok denger-denger anu rampoke minggat?" Ning mantuku sing siji sing saka jaban negara ki luar negeri. Wah, bule. Oh ninggali kaos aku. Eh, gambar ban. Wah. Wah, anyar iki tak nggone. Wah. Ambon wetan pabrik. Mbok, mantuku ngerti tenang gemati karo aku. Ninggali kaos. Terangane nggawa jaketku. Njaluk ijol. Cilaka aku. Anake kok gur-gur sula wae. Nek ya wis sukses, anak telu wis kabeh cekel gawe, ya ta. Nek ora usah dikandhake ning kene sini-sini piyai kene jodong kabeh. Aku ke airport ning dagelan ora pati payu kae anakku telu ki do dadi wong kabeh. Tak aranane dadi wedhus. Dadi wong kabeh ki tegese ngopo? Lho sing nomor 1 ki ning Polsek Wonosari lho. Jabatane dhuwur dadi polisi. Lho ditahan kok jabatane. Ditahan kok. Diamini karo Mbak Niken. Ya ora apa-apa wong aku ki mergo terkenal ki mergo anakku ditahan lho. Ya sing nomor loro. Sing nomor loro iki ora anu pokoke ora usah diomongke ndak ngisi di sini. Sing kendaraane umuk. Oh nyatane ya ning pabrik gedhe. Oh iya, disyukuri alhamdulillah. Oh ning Fordimen. Wih, perusahaan luar negeri. Wah, ana nyampur wedi karo semen iki lho tukang. Kuli. Kuli bangunan. Iya. Nek sing nomor 3 iki ya tetep dolangan duit mendino. Oh. Lah iya keceh duit. Wah ora keceh wong nyambut gawe nang BRI. Ayo Bang BRI. Apa? Lah kuwi BRI iki bakul ronde ideran. Wis gak di ning rak ra nyolong jupo. Oh lah iya rak ra nyolong jupo ora. Bener bener. BRI bakul ronde surungan. Ideran. Ideran yang penting orang tolong juga. Ya, langgeng bener. Bakul Ronde Ideran, BRI. Cari neng UGM. Siapa? Anakmu. Weh, yura neng UGM ini anggap neng di
Universitas mantuku kuwi. Oh, Universitas Gajah Mada. Udu, aku ngomong nang UGM mantuku kuwi urip gumantung marang wong tuwa iki sak taun. UGM kuliah apa lek wong SD wis ora jebul kok lek mau. Nggih, menika namung guyon nggih mawon. Nggih, mboten napa-napa nggih mecah swasana. Lah iya, karang awake dhewe iki uripe meh dadi guyon nek ora digeguyu wong langsung ora dibayar awake dhewe. Nggih. Ya. Nggih, iki enten meneh. Oh. Enten meneh niki sing ngresake gendhing sesi deman. Ah, monggo. Ya. Sinten ingkang badhe nyatur? Sinten badhe nyelirani, monggo. Sugeng kula Pak Ismanto saking Petung. Nggih, tulisane gedhe apa-apa iki? Oh, lah murah kuwi anggere gedhe iki. Gudhe. Gudhe, oh saking gudhe. Nyuwun gendhing sesi deman. Ya, dibawani men dikancani karo Mbak Niken. Ayo. Wah, ini dikancani karo Mbak Niken. Mbak Niken. Wah, monggo Mbak Niken ayo nduk cah. Iya, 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 iya. Ya, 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 ya. Tulungi. Ya, ya, sepati Mas, sepati Mas. Aduh. Duk, duk, duk. Ki arep lho piye? Ora apa-apa, dadi kowe nganu nek ugleng kae. Kene, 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 kene. Ya. Rina, cedak ana no. Wong pakmu gedhe iki tenan no anggere nyawang wong ayu ya to. Mone iki mripatke ciut dadi amba dhewe. Ora sah ngrungokke wong sing apa jenenge cemburu to cubriyo. Tokno wae anggepen kae radio entek batune kebate rusak. Mbokmu gedhe kae wis ora iso ngapa-ngapa. Ngono. Wuh ngalah aku turu kuwi anggone jam 8 kae engko tangi jam 1 ketesuk ora turu gur jempali. Ah, kae terus apa jenenge kuwi lampu ayo nek pokoke iki nek wong setuwa ya to sarwa-sari ngeciwake sarwa-sari mung gelakke ya ora iki tak olehke nang mbokmu nek ngono mbok yo ngrumangsani uripmu ki mung gandul aku ya syukur ora kowe nantang to kowe nantang iya nantang pegatan pegatan tak pegat man kowe tak pegat jaluk pegat aku megat kowe ora entuk sing luwih ayu tak baleni kowe nduk nek sumbar iki ora ngono kuwi lha piye nek aku megat kowe rabi meneh ora entuk ayune ngungkuli kowe ho aja diundang aku waluya no lha ana aku entuk kowe le ngiring ora nganggo domas lho lah kena diring hansip ngono kok kowe lha kok hansip ketutup ketutup kok no genah mesti mbok dhewe niku mbok endemi sik kok dadi gelem kok. Weh, malah sing sing didemi iki aku. Oh. Diomongi ngayal iki. Walah. Lah iki biyen apa? Iki apa biyen nek ngerti? Apa? Walah iki ki meng paitane wit mlinjo tok. Lah aku ki biyen bakul mlinjo. Heeh. Lah aku ki ngerti mlinjone kuwi nek gedhe tak tebas. Anu ning menek dhewe lho Kang. Ora iso aku kowe wae sing menek aku wong mlinjomu. Oh iya, munggah to. Munggah terus gentere iki tiba klontang. Tulung Kang urungno. Oh iya, aku nek tak ulungke ngono, aku ngono ki ngerti dompolan mlinjo. Aduh, aku ngono. Terus aku dingkone tak ulungke nyong. Aduh. Nyong, aduh. Kenapa ya iki aku ngono? Kae kena dengkolku. Karo dampok ya kene. Kena mlinjo iki. Oh lah iya betul. Walah dene kowe iki mijiran, Bruk. Dutung iki dengkol. Kena dengkolku. Eneng lho kaya niken iki nek bola-bali tak kandhake. Pripun? Rada gedhe sithik. Seksine Pak Jadi atau Pak Senen karo Mas Sulis. Tenan. Aku kan diwit telo gantung lho kates iki lho. Nang ngendi? Lah nek Pak Dik njaluk janganane Pak Dik, ya kono apa ombule dhewe mbok. Ayo kater-kater-kater. Wong wedok. Lho aku terus nomo. Bluk. Bluk. Lho aku wis kancane dingenyai aku. Lah kok muni lah dereng angsal lho Pak Dik.
Lah kuwi sing blak-bluk ya apa? Aku kerane anggere nyengget ngono kuwi blak. Blak sandale iki blak. Sandal. Duh. Eh kanca-kanca beda. Ngerti karepmu. Sandal blak. Mulane anggere kates muwae kembange gedhe anggere ditawak-tawake nguwong. Duwange mumpung weh kancane dingeng bae. Kancane iki ya kepengin jangan lah dereng ngasal lho Pak Dren. Lah kuwi apa nang tak ungak iki anggere ngene iki terane sandale iki kena watu. Sandale. Duh. Kudu. Sandal kok blok iki lho. Lah kuwi sandal blok jenenge. Ngaturke blok apa? Ngaturke kegentingan. Sesi demen. Sesi demen. Wis kowe dhewe wae men dinikmati. Ayo. Awak dhewe lungguh. Heeh, awake dhewe lungguh. Tengah jero niku, Mbah. Wah, lah ya nglangi. Lah kepiye tak jagani wong iki? Jagani, Nur. Jagana no. Bawani engko. Ki ape iki? Masa meng kene arep bawa kon dadak disemoni. Dehem ya dehem tok wae ora kuwi. Iki gak apa to. Wah, parah. Enggak kayak ana. Ayo nduk Cahyu. Nggih. Apa tenang suara. Urung. Omong wae urung kok apik tenang. Tak kira lagi nek kaya wis mengo. Ayo. Unine pripun? Ora muni mejen. Ya. Iki tekanan kok. Dadi luke sampe. Heeh, luke sapa? Cengkok lho, cengkok kok ngrasani aku. Du. Sopan menyang bluk kota gede bluk latihan nyinden sewengi sedina ora tau tunggone bojo kok ana wong bawa ngono le mati nganti kaya jenengane mersani napa to Mbah? Blek. Lambene iki beda lho bae karo mbokmu gedhe iki. Oh lah bedane. Wah kene iki apik encas-encas-encas. Sesuk iki apik greget lho mbokmu gedhe bawa suwar. Blengeri. Blek. Selendang kuning kang saking perwang ya eh tak mau gitu aja ngombah ngombe kowe nanti kaya truk eh mbah ini kulame panas ini ya jok radiator terus lho kaya gugungan aku lah bocor kok nek wong panas kok iya nek wong nembang ini nganggo teori li nyekel mic nek suara gede suara cilik ini dicedaknya nganggo trik caranya piye caranya nek suara ini gede lah jelak nek mikir ya dijok dundur ke jadi iso ngolah suara oh jadi cicok kandel pipis dundur ke jok lah kaya biasa mentok geng gue jadi suara ini lah ora iso dolah. Gede cilik. Ya, itu maju mundur. Heeh. Pripun Mbah pripun carane piye trike pripun? Nek kowe ora iso mundur wong terpedo kok mundur. Apa kok padake pit? Ya. Swara kurang permana. Sampeyan dengar nek swara kurang permana iki ngopo? Apa? Ngomong wis ora cetha. Contone ning pinter ada. Nggih. Mongro. Nggih. Dadi swara wis ora cetha ning pinter ngrayu. Oh. Contone, contone. Kowe dilem dalu atu. Kowe dilem dalu atu. Itu hak utokte apa mobil. Mobil. Ora motor, mobil. Aku kepengin mbok tukokke
montor. Heh? Aku aku kepengen montor. Heh, ya esok tak ukokke kendaraan. Montor kok. Montor kok. Montor lho. Montor tuh. Montor. Tuh. Tuh. Lah nek gur kepengen wae oke montor dengan. Gayo lho ora usah montor-montoran. Amung romarang bendoro dia sulis dia pijer ngincang ngake tresno sesideman langsung ke ure pono kuno jadi Jod. Urip ana kutu sembah nuwun. Sesi deman mamundutan saking Pak E Semanto. Sampun pun sendikani. Sampun pun sendikani. Mugi kata bikin Arya panggipun. Mugi amin ya rabbal alamin. Bareng ngongake jebrane lembuke lemu banget. Kaya bintang tamu nih.
Jare kowe ya aku iki makne. Ya ora kowe ngono kowe kok semono kowe ndak seneng kowe. Lah senengmu. Kepiye? Sing sepira sing seneng iki? Ya bluk ngono. Ya iki ana pamundutan melih, Mbak. Waduh. Nyuwun lagu Jambu Alas saking Pak Isdianto. Ya sawerane 100.000. Iya, sepanuwun. Iki kita ana ora iki nggih. Di anak-anak kowe. Oh iya. Oh kembang rawe pun sedaya. Ya iki ana ya genten wong WA bareng kok wingi. Oh, monggo. Ha iki ana sing Mas Yusuf nomor rekening jenengan dikirim. Oh nggih, Pak, mengge. Ya kula Haji Supriyono MSI utawa Ki Ageng Pandan Alas DPRD Bantul nyuwun langgam rengu dibawani. Iya. Langgam rengu, Mbah. Men dikancani Butia. Iya. Ah Butia mawon sik rengu niku. Nggih. Mangga. Ha iki terus ana meneh. Ki assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Nak Yusuf sak rombongan jaluk gendeng anting-anting dibawani. Oh iya, matur nuwun nggih. Terus ki ana meneh. Oh ki ana nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saking Pontianak nderek mangayu bagya mugi warga dusun ngendi nggih? Ngeropak. Iya, warga dusun Kropak lan sedaya mawon tansah makmur rahayu. Ya sukses selalu, amin. Nyuwun gending caping gunung, matur sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Ya iki ana meneh. Sugeng dalu bucange Alas Mas Yusuf pepaken mirunggan kangge keluarga besar Riok Jabodetabek. Nuwun. Oh sampun. Ya heeh. Ki ya Pak iki saka Pak Eko Bilowo. Iya. Arep sing ngendi sik sing dipinangkani. Caping gunung, Nduk. Iya. Caping gunung. Iki terus ana sambung wanci dalu ana sing request sapa sapa Mas Mas Sutrisno. Oh iya, siap. Arep sing ngendi dhisik, sing slendro sik wae. Oh iya. Caping gunung. Iya. Sing bawa men ayo Mbah di kancani Butia. Oh iya. Butia sing kersa iki Palenggan. Eh, monggo lah ini. Monggo Butia. Mbok disuhin rasa cemburu. Eh, pun kula pasrahke kabeh. Blung. Blung. Nggih kula. Eh, Mbah, niki jare kula kan nglepaske jenengan. Ora nek kelo, gitu. Ora apa-apa. Nggih. Kene, Nduk, dayu. Nggih. Arep bawa caping gunung larase slendro. Nggih. Mbok mau gedhe men ngaso dhisik ya. Niku ketok nek sayah. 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 Padahal gaweane ya wis aku sing nyangkul kabeh. Ah, apa iya? Lah ngopo to wong genah ngiris brambang urep Lombok. Genah apa to marut kambil aku kure mung trimo tak kon mercel kayu karo. Nek arepe kuwalek niku. Kuwalek. Kuwalek. Kuwalek mulane blong. Ya langsung mawon. Mangga. Ya. Nggih. Langsung to niki. Dek jaman. Dibawani sik. Walah jenenge ora langsung. Dibawa to. Pak Ki. Yo Nduk, Kayu. Langsung bawa. Iya. Niki kula napa sampean? Lah kontentenan. Lho kowe lah kok aku ki. Aku meng ngancani kok, Nduk. Iya. Sampean pangi. Sampean pangi. Kaya kowe iki sik percaya aku nek saben bengi nek kowe mbokmu gedhe iki 300 cc pisan. Saben bengi apa? Lek rondo kuwi lho. Wong wedok kok rondo. Kan nggo bancaan kancaku sih. Nyawa. Jembleng e. Nonton caping gunung kok fotoku malah turu. Dadine ya maksa mulih aku. Yen mamaca. Mang mongkaro. Jeno. Kuning.
Pacitan celok. Eh? Kurang dhuwur. Walah moncok ping gunung kok toh nyawa. Lah yo sing ana wae. Biasane dadi. Aku wis tau adluk dhuwur-dhuwur. Ndak bluk. Ndak bluk. Mak bluk. Ga. Kambing. Bayi. Sapitan. Pacitan. Pacitan. Sapitane gara-gara mangano pacitan ora wuruh ya tekan sapitan. Bener nih. Nggih ujunge dugi mriko. Ya iya. Pacitan ya. Heeh. Kowe nduk sing pacitan ku nek madang aku. Ayo. Gampang aku ki sabar-sabar wae. Ayo. Melas men. Yo. Panas. Oh. Ayo. Panas udan. Panas ngaling-ngaling sabenggon jula-juli mbak iya ayo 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 jula-juli ora sah ngresu. Kok kesel kaya ngopo ya Mas? Ya ora apa-apa yen jenenge ngayahi kewajiban. Pokoke ya jenenge parikan ya pengin dienggo hiburan wae nek ana sing becik dipethik nek sing ora ya sing kirana nek lucu do guyu kene lucu ra guyu berarti lara untu. Iya. Nah ngene wae. Kuat lorek ora usah nganggo tekek lorek. Saiki tekek wis entek ora lorek kok. Cengker gadeng dasar isih tegan nadyan tegan saben wong nguntir lencir kuning dasar isih prawan arpa prawan angger wong nguntir anu ya anas mesir din ngono kuwi lak mengku yonane ayo udah ngentani lagi ngentani kok iya iya tuku kerupuk kok neng Banyuwangi aku bangin jalan kok di sempayan sirahku momen jalan obat kok mungkin di sempayan ini sesu-esu sing padha kumpul yo ndedong sapa yo kabur kerba kabeh iso pinuju bengi iki sing ati ayo nyuwun ngarsane Gusti kang mau masuk
Tresno budaya sopan santun mesti dijaga. Niki lak wayangan sing sapisan muri-uri kabudayan sing ping pindho kena kanggo hiburan wayangan nganggo tuntunan lan tata. Santun mesti dijogo ngelingno sing dikelar budaya Jawa iki no daerah topan piyayine ana ibu lan ana bapak ana mas ana adik lawan mbak kabeh kabeh rukun seren. Marang pangeran ngeling ana nyawa iki kabeh wong nyawa gaduhan nek bondo donya mono iku lak mung titipan derajat pangkat panguwasa iku mung sampira wek dadi wong urip jok pelit lan kikir ngeling sok nek mati mobil anyar apik ra iso mikir wong nek kono dulur ora disediani tempate parakir ya pancen abot sing dadi pak lurah terus ngambut gawe mesti terarah karo kawulane sopan ramah tamah contone lurah kene adesane gemah ripah iki ngono berkat Pak Sugiyono sing wis korban ora duga-duga ameng kanggo ngangkat budaya lan kanggo nglipur para keluarga apun menek dadi Pak Kiai esok awan sore mesti rajin mulang ngaji maca sikir dulur kuat lan nutuk sewengi moko karo isih mikir kepiye nasibe santri terus abot meneng sing dadi guru nyambut gawe biyen nutuk nganti dina setu ngendikane apik ora kena saru-saru guru kena diguku uga kena dipindho natyan wato natyan wato sarasulih satunggal sarane Oh, hey.
Iki goro-goro gasik reng ayan tro. Heeh. Iki selama bulan Juli iki jam 3 kudu wis tancep kayon. Naah. Lah iya. Njogo kesehatan. Lah iya tro men ora keporsir. Ya. Turu iki ya perlu. Ora perlu banget. Lah iya. Heeh, tro. Wah, jan wis ora. Aku mau ki mengesuk. Heeh, bar saka Tanjung Sari kae ta. Heeh. Aku ki meng jagongan ning omah nganti biar pajang ora krasa. Oh. Lah karo sapa? Ki karo penjaipongku, karo penyiterku. Oh. Kuwi penyiterku ki ampuh lho, Truk. Oh. Jempole sing tengen ki di
tambal nganggo selang. Oh, kuwi men ngopo kuwi? Men nyitre apik. Oh. Oh, unene apik kaya orjen. Oh. Siap. Kowe kan sing tengen ora ndek kuku. Oh, ya duwe ning kukune cendana lho. Heeh. Gek terus dinyano diimbui nganggo selang terus dilemge. Oh. Iso keras kaya kuku. Heeh. Jan wis yoga kuwi inovatif-inovatif. Lah ya ayo le atur pamundutan, caos pamundutan. Heeh, sing iki ana masuk meneh. Oh, apa kuwi? Oh, nanti gara-gara iki le nyawer mau pas bar limbukan. Oh, kagem Mas Bagong nyuwun gendeng Kutut manggung. Oh ya, gendeng menika kagem empat dusun. Oh nggih, semoga Bagong sukses terus. Amin. Dari RW 01. Ak bukake. Oh ya, iki lumayan ta le urung dilem kuwi. Urung iki wis iso njagong sesuk. Alhamdulillah 100.000. Oh ya. Matur nuwun sanget mugi-mugi rejekini pun dipun paringi lintu yang kengelangkung kadah dening Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin. Kok gelismen orang nganggo ayak-ayak barang kesuwen. Oh, nak jam telu bubar gara-gara aku narget gara-gara ki sak jam. Oh, heeh. Jadi jam 1 iki wis pas apa jenenge lekas gara-gara. Heeh. Gara-gara sak jam tekan jam 2. Engko jam 3 lakon, sak jam neh lakon tekan jam 3. Oh iya. Heeh. Suwe banget ya, Lek. Suwe wae ning ora krasa nek gara-gara nggo gekendingan. Lah iya. Iki mau langsung sampake. Heeh, nek ora nggo ayak. Ah kesuwen mung sok ndadak alun duk duk glur duk duk glur kesuwen ngono kuwi. Ya ya perlu nyingkat wektu ki ya perlu kok Le. Heeh, mesake aku mesake sing omahe doado-ado kuwi lho, Truk. Lah iya. Omahe rongkop bareng, rongkop karek ngalor kuwi. Kuwi ado rongkop karo kene. Mbuh aku ora mudeng daerah kene. Wong Gunung Kidul ora ngerti daerah Gunung Kidul. Ha iya. Heeh, ya ngaturke diaturke Kutut manggunge Le. Heeh, heeh, ya diaturke. Sapa sing keparang nyekar? Diroleng mengko saka Butarni tekan pojok dhewe kana. Oh iya. Tekan Butarti. Heeh. Saka Butarni bait satu apa cakepan ke satu terus engko Bulia. Gek terus engko Butarti ngantek rampung dibolak-balik tekan Mbak Anggi. Oh iya. Heeh. Iki klebu sinden keseneng aku. Oh iya. Oh iya. Kowe iki seneng amuh sok kaya ngono. Wah, bener kowe. Heeh, ya ora apa-apa sak karepmu. Wah, ya ora apa-apa wis tok e wae kesenengane Bagong iki. Saben wong ya awake dhewe iso meksa kesenengane wong-wong. Lah iya ngono lho, wah. Ngono kowe sing bener ki. Heeh, ya wis ora apa-apa. Yo Kutut manggung. Dadi langsung Butarni mike dikel. Ya, mikrofon. Ya. Iki aku ya nyekel mik. Ya. Ya. Iki lho tak cekel iki lho mike. Oh. Heeh. Ya. Langsung bae dibawani. Heeh. Men ora langsung wengi-wengi. Ya. Engko aku yo ngakon bawa penggerong andalanku. Sapa? Wae telu iki andalanku. Oh ya. Heeh. Engko langsung bae anu bawa ora langsung. Ya. Iya. Langsung bawa ngono lho tegesnya. Ya. Arep nyandi Pak Bronjong. Aku arep mbak jeli kimpul elektron. Saya melora reng. Mon jenengan kayak ngerian mawon. Aku arep mbak jeli kimpul elektron. Wes disanggol nih. Ak leren kene saya ikiro goro-goro iru aneh kene. Ayo lanjut bawa. Ya. Yeah. Oh
kalah-kalahkan lagi impun. Wilah gamelan sing tugel bengi ta. Oh tekan kene. Wah iki mung dilemke iki. Kawane. Go. Neng pla. Kutut manggungnya Mbah Darti apa? Oh. Mbah tua. Mbah Darti ki apa? Kutut saya. Apa cuka masa? Wang songon orang. Ia rapopo saya ni. Wes tua, kutut tua. Ayo. Yo lanjut. Ayo jangan baca buku dong kamu. Wah. Malah ngapal kewe sambung wanci dalu. Iya. Nah, nah, nah. Duh, pedot tadi. Kurang bengkuh le nali kok iki. Ning deluang kok yang. Iya. Sekesok mau ki ngobrol karep nggae abrak kaya ngene iki. Lah iya kaya le ang inisiatif dhe apik-apik ora. Lah. Mbak niken kurang cinta kowe. Apane? Berapa digurah. Ibu sakang ke? Ya. Aku tak disik. Monggo, monggo. Iya. Go dilanjut. Budia. Mangga, mangga, mangga. Mangga, mangga. Mangga. Mas Juang.
nangis. Nangis apa? Aku baleni tabuh. Ketinggalan bis. Asal kok tabuh digarek-garekke. Wah, pokoke bengi iki aku panen tabuh, Dik. Yo lanjut bawa mawon. Yo lanjut. Tindak. Iku yang lho gawe ngene iki. Iya. I love you banget. Ayu. Iya. Salahnya diupload nang IG. Lah dipok nggo gawe wayang. Amral. Dora Bayu. Amral. Bolo 1000. Kutu tim matur.
Matur nuwun Gutut Manggung saking sapa mangga? Saking RW01. Ya kowe arep ngakon bawa sapa? Biasa ulang dimulai dari lah wis gongok. Aku sing ngempul ya lucu iki. Ya ditakke wae ora apa-apa. Ya wong wis skor ki kudonge wis entek. Lah iya. Wangi apa lho arep seluruh tutur. Nek kaya ngene carane iki piye le nyuarake iki kaya. Nek iki mono wis genah gedhe iso ya. Lah iya. Mama mama. Mama. Weh lah yo. Mun mboten can nangis kek mang demung mulih. Mama iya mama. Mama mama. Iya, yang akan bawa penggirang terus. Ayo, wes dikendangi lo master kendang. Iya. Oh oh, oh telon trijiku jembol kabeh. Ayo, aku harap ngakon bawa anu seko Pak Jati. Oh iya, harap gue pengen bawa anu bawa apa? Aku kon arep takon bawa anting-anting. Oh iya. Sapa kuwi arek enak wong mburi sing muni ra iso kuwi? Oh, ket ket mau nyaut wong mburi. Masa ora iso bawa anting-anting, Mas? Iya. Ya aja anting-anting sijine iki mana sing request liyane anting-anting. Lah iya. Tak tak naik keringanan, tak naik keringanan. Lah iya. Heeh. Ya, oh Pardi Pardi saged. Ya, dia perneng Pak Pardi. Oh ya, Pak Tukul Rahwono. Ya, matur nuwun. Nggih, siap matur nuwun. Ojo tipu.
namung alit gundal gandul. Cilik gundal gandul. Mapan ing palingan. Oh ya ora lumrah liyane wene ning kono kok ning kuping iki apa ya lumrah kowe. Agamane para putri sumbut bener orang aja anteng anteng ati neng bu sanaya ini gak kendangan nih. Ayo Mbak Anggi. Ya ayo Mbak Anggi Mbak Anggi ya wangi-wangi utuh ya langsung thank you.
matur sembah nuwun. Ya, anting-anting request sapa, Gong? Request lek Sutikna. Iya. Iya. Heeh, isih nangis ta wae ta, Den. Mama, mama. Iya. Ya, isih gendinge isih. Ya. Isih akeh. Isih akeh wong agek setengah loro. Ya, jam loro bubar gara-gara jam telu kurang tancep kaya nek iso. Ya. Le transit sedeng tekan jam telu. Ya. Gek mulai tekan omah jam 4 turu tekan jam 4 sore. Ya. Iki mau kurang lega lek kutru mung jam 3 wis digugah. Ya mergo adoh ki jam 4 kudu wis mangkat le. Heeh, ning kasu nyatane jam 5 agek bise teko. Oh ya. Eh ya ora ding wong aku tangi bise ya njur teko. Lah iya. Pas ngepasi aku tangi jam 3 wis tekan. Oh ya. Mangkat agek jam 5. Oh ya, rapopo kok ya le. Heeh. Apa neh le? Jam 12 ki iso tadi. Anu ngene iso ta? Iso wae, iso. Ya. Sapa sing kepareng nyanyi? Pak jadi tak kon bawa. Apa eneng bawa jam 12? Apa ora eneng kok ya, jan aku ki cah ora mudeng gendeng. Ya. Arep bawa-bawa. Ya, iki gendeng jaman 2000-2010-an. Lah iya. Heeh. Ya, sapa sing kepareng nyekar le? Mbak Niken. Niken. Niken, aku ora iso muni Niken. Lah kuwi ketrucut. Ya. Ayo Mbak Niken. Ya. Mbak Niken. Ah. Anjir dibacotke ora senengane kaya ngono. Mbak Niken yo. Ya, jumeneng. Ya. Iki lagune sigrak iki. Ya iya. Fotone kula enten mboten? Mbok ada dong, ada. Ya. Ditokne mboten? Lah niki lho nggih. Niki. Biasane kuwi kaya. Mosok yo kaya ngono. Nggih. Iya. Kancane Mbak Niken. Ha iya. Ayo langsung wae. Duete kali sinten? Duete sak-saknya. Ya, kali anu Pak Jadi. Ya. Kon ngadeg. Ya. Pak Warisa, ya. Pak Dalang. Wemah kula. Masa kon ngadeg rono. Lah saged ngadeg mboten? Wah bisa. Ning ya ora elok wong ngadeg mayang kok kon ngadeg rono, ngono lho. Nganggo rono nek kon ngadeg tok ndak ngono sing ora-ora, ya. Heeh. Ya. Kali sinten mau manut ana. Kaya nek Pak Jadi ora gelem ya. Pak Warisa. Dilongi wae catae. Ya. Ayo nggo Pak Warisa. Ora sangat. Nggih, kali ndodok nggih. Kali ndodok. Boten kowe enak nang boten nyatu. Nah, iya ya, pepet terus. Ya. Kowe sak karepe kaya iso ora masalah, ora masalah. Ngale lenggah mboten apa-apa. Kowe kono ngono linggo dhewe. Bluk. Rasanya hati.
sama ketua meronda aja direbu. Sumpah ning batin yang kula terjadi mereka tadi mau request dari anu ya siapa enggak tahu saya lupa ya matur nuwun niki aku arep ngongkon bawa Pak Parjo ya Pak Jati arep tak kon bawa ya Pak Jati rujak jeruk ya nah Pak Jati iki senengane jeruk jeruk Pak Jati iki senengane jeruk ya ya aku langsung angadangeng ayo kawan ngadang neng ngah ya sampai nih kalau sewiyah-wiyah kok awang aja ngono kok kan anu menyepesialkan mosok saka ngomah griyo asu di iki aku bapak kancamu bapak kancamu aku ya mirip ya larak tenan to aja ngono reng ora ngono kae juraganmu ya kere kere anggere aku meroh asu kalau Pak Jati yang ngono. Ya. Angadang. Awak kak ngono ngopo kowe? Angadang ning tengah lawang. Iki tau omong roh aku jar arep dibleroke. Bleroke piye? Dongane adang ning tengah lawang kuwi dadi ana adang ning tengah. Wis tak omong ro aku kuwi, Reng. Lah iya. Kok saru kaya ngono wae. Ya, engko. Rajang rajang. Rajang erat. Oh, kleru aku. Ire. Tak sing anu, tak sing neruske. Kayak gue bareng kuwi jenengan, bareng kuwi aku, bareng kuwi jenengan. Ono piye? Siap. Cakepane tan kendhat. Ya. Tan kendhatan sajemawis. Wah, gene suaramu apik, Truk. Oh. Ya meng sak iso-isoku. Iki aku ya Truk. Ya ya karepmu. Mugi dadi ae. Mugi dadi jambi anteme kowe. Mugi dadi jambi. Hah? Eh. Ah ora sampe diterusi Pak Jati wae. Enggak, Pak. Rojak Eki Nacara Jaro
langsung bae. Neng layah lambah lambah Pulau Jawa. Suwe bapak ne dole pon tabo Senan ngampun ke barang Bowo TikTok. Ya, Bowo ora kok. Paen kok tak nyonyon nah, nyone 150. Nah. Nggih kan no, asik, asik. Kuwi kuwi kae 150 ora lega atine. Ya. Kuwi entuk sampurna pirang bungkus kok. Lah ya mbuh ya men kudu ku dhewe. Tak balek kene ngaskang oleh santai. Alhamdulillah, ya matur nuwun sangat. Ayo apa neh yo le? Aku arep ngongkon bawa Pak Parjo. Ya, neng sing sesuai dia yang dia bisa. Oh ya, apa le? Bawa isih ana waktu 5 menit. Oh ya, weh. Sedelo kuwi 5 menit. Ayo ora apa-apa kaya punjul sithik ora apa-apa. Heeh. Ora marem 5 menit. Wah, larang-larang kok mung 5 menit. Ya. Lah iya. Mbok dolanan dhewe. Lah iya. Lah iya. Yo Pak Parjo, apa Pak nyidam sari apa
anu dadi ati. Kali oyo. Ya, langsung di terus ditembangke dhewe. Ya. Ayo sak iso-isone dhek kaya le. Heeh, iki aku sok nek ngrungokke suarane kok ngligut. Ya ngligut piye? Apik no ning kuping iki penak. Ya. Ah, iki dhisik sing ngajari aku suluk pertama iki Pak Pardi. Oh iya. Mamale nonton-nonton YouTube ra iso. Ya. Ya nggo Pak Parjo. Anu dadi ati mawon. Oh nggih, monggo. Nek langsung nembang mboten anu saged to, iki soalé wektune mampet. Mengke penyanyine mawon. Oh nggih. Oke, kok pegajine mawon sing sidat. Rada pilek iki, Dro. Heeh. Nggih, Pak Parjo. Gegarane wong akrami dudu panda dudu rupa among ati pawi luput pisan kena pisan usah ngempul bad mood bete capek gue capek ya yen gampang luwe yen angel angel ka kenati nubas arta iya enggak mbak mbak Tia mau masaknya mbak Anggi Mandaren menora terporsir ya tanggal pitu isih mangkat eh bu melu raden ya ya muka-muka we melu oh ya oh ngana aku semangat ya
ayo balik, yang ngempul balik. Oh ya, nyuling, ngelus-lus suling ya, ya, ya. Tadi bete, tadi bete. Oh kencing ternyata ya. Ya. Yo nengke. Rina wangi tapi wangi. Gandeng waktu nemis wangi wis jam lorong. Iki wis esok ora wengi. Iya. Iki ana waktu sejam ku ngentekke lakon. Noh, ya jam 3 tancep kayon pokoke. Iya. Ah, wis jam loro kliwat 3 menit ning ora apa-apa. Ayo. Ayo le sowan bapak. Wah, kae ndoro-ndoro pendowo jebule. Sowan mrono ning awake dhewe kudu jaga kanan karang kadembel sing agek kaya ngene kanane. Hooh, wah demit-demit nglambrang. Ayo. Ya neng talogo kadi langit. Oh, balik.